memang salah, berat hatiku memikirkannya. Jangan ragu, oh sayangku, percaya. Cambot, gawat cambot, arek iku keluar. Kono gawat keluar. Lupa aku. Ono apa? Kesurupan arek, ayo delokno. Lah iya aku. Lah iya iku. Aku mang lho. Kono kudu nang Pak Yai apa nang wong pinter ngono. Lah kok dibawa sih? Mari dibawa disawat nang ngene muruk. Oh, kena aku mlayu ta wedi yo. Oh wis ayo parane. Nah, parane. Iku lho, ayo cepetan. Sumpah. Mas, kewawat tok arek iki. Lho, jak mangel turu. Saya kok wis dadi ngene arek. Lha iku setane merasuk jenenge goblok arek iki. Terus tak gone mulai wis arek iki kok tempat iki tambah nemen iki kok. Dek yuk awake sak kebo ya. Ya iku tak gendong wis. Gendong cuman. Sik menengo. Sampe enggak melu kesurupan kok gendong. Ah, wis ta tenang ae. Sik tangane brano. Mat. Wis, ayo, nun. Waduh kok kebo rek. Wis tak gawe sandale wis. Yo. Waduh nggo kebo kudel iki rek. Lho ya yo wis. Mat. Mon iki yo bet. Kapotan kancamu iki. Celeng nyabut masalah siang. Mamat mang nang ndi mlayu. Nang ndi arek kowe? Yo lho. Kan dhek di Mas Gondol wedi paling. Cek celeng ndak balan sik iki. Ganjele kursi ae cek Kak. Kan. Nah dijak Gondol yo. Biasa ndek kene wong iki. Tak njak Gondol sik saudan iki. Shopping malah sore iki rek. Loh, sopo iku rek? Tulisane hikmah pengantin, musuh bayar dadi mantan rek. Aparanane wis. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Oleh lo Mbak. Monggo, Mas. Ana apa nggak, Mas? Loh, Mbak. Begini lek ngene hikmah pengantin nah kayak tata rias kayak wong rapi-rapi. Emang begini kate rapi ya, Mbak? Enggak, Mas. Wong aku dek kene iki mek ngekos sampean iku lho. Iso-iso ae, Mas, aku kate rapi. Nah, kok sih arek cocok iki kowe. Sampeyan ndek kene iki sekolah, kuliah, opo kerja kok ngekos ndek kene iki, Mbak? Aku dek kene iku mek kuliah, Mas. Sampean lho kok koyo ngono sih? Medeni. Loh, Mbak, wajahku ya wis ngene iki, Mbak. Oleh kenalan apa, Mbak? Ridho, Halo, Mbak. Mas. Tasya, Mas. Oleh jauh nomor WA ya, Mbak. Kayak apa, Mas? Lek gawe ono sampean foto-fotoin ndek kene lho. Aku soalnya akam sini. Ya, Mas, gak apa-apa, wis. Iki, Mbak, amin deh. Iki ya, Mas. Amit. Son, Mbak, yo. Ya wis, Mbak, aku tak pamit yo. Engko lek ono apa-apa no kabarono aku ae. Gak usah kabari wong liya wis percaya aku. Mbak, tak pamit aku, Mbak yo. Oh iya, Mas. Lek ono apa-apa kabaron aku. Oke, Mbak yo. Duh. Ayo, Mbak yo. Duh. Kok poy rek. Loh, kok iso nabrak pager iku lho. Gak jelas. Aku tas ngekos dek kene kok wis dicaluki nomor ae sih. Dikiranya aku artis, kok mau aku ke seleb. Waduh cak Gondol lah kali ketemu sampai surup ya opo rek. Gak waras-waras hari iki. Ya opo iki rek. Loh, Gondol. Sama tak boleh ket mangga temu-temu surupan di kuburan lho. Jane surup-surup lapo arek iku mari lapo sih. Yo mari mbok watu kae bogang jan ono isene watune iku. Oh, sono ono ae. Ah, nang tambahnya lho musuh sak surup iki. Terus satu udan pisan. Lah iya iku. Ayo wis. Arek di kono lho. Ya wis nang surup nemen jan iki. Waduh, sampai Si opo iki nang. Ayo pondok ngono iku. Waduh, dah. Oh, raine mek pucet ya, Dul. Lho raine pucet, Don. Aduh, iya rek. Lu ngono. Aduh, udane li abot iki. Aduh, ya Allah. Sik, iki opo emang tak takonane. Awakmu sapa? Tulungono. Tulungono ya apa? Sapa jenengmu? Tulungono.
Wah, iki wis ruwet iki. Ini aneh. Sik. Apa tak karena baju putih lu. Ya wis sik. Tak waras. Kang waras ya. Tak waras ya, Del. Ya wis sik. Oke, wis kon ngombe iki sik. Aduh, wis. Waras Ruben. Eh. Wis waras. Ar. Wis waras. Wis waras iki. Wis. Waras wis. Wis waras ah. Cak ngono kabeh, Cak. Yo wis. Wes gletang. Gata sih. Ya apa iki man ceritane ya apa iki mang. Mari bawa waktu ke bokang lu. Langsung ngindah sini. Kayak iki mang tapi kok tulungono apa? Lah ya iku. Tak terus mulai saiki sak suruhku kereta Iya. Pak nereng lu. Sik lemes kabeh. Wis waras. Eh, Mendeke ini aneh-aneh ada buak-buak. mangkat lo iku aku dhewe bingung kok arek gendeng iku. Coba baleni mana lo yo? Lu di banyune lo. Banyune gowon ngombien, entakno. Ayo tak terus mulai kan. Oh, kabeh cak aku tak. Ayo terus mulai. Kono pola ayo apa udan waktu taek digowo ae. Kok percaya ngono-ngonoan iku kon iku. Iya. Cak. Siapa iku? Opo ya, Kobar? Ki apa? Kamu kan wah kon iku arek opo kok udane lapor masalah kamu kan. Apa sih matamu kan nutupi lu? Cak, sumpah Cak. Gak ketok matamu tambahan goblok kan iki. Ya apa men ya dodolannya yo. Bingung aku. Mati salah waktu ora payu. Bu, Anggrek iki. aku bingung gak ada duit ya. Ngene ate gak usah apa we. Modal kano. Oh, men. Bu, ngenteni watu toh gue gak pasti ya. Pengen dia dhewe paling. Bu, Waktu ora payu. ya apa terusannya? Motomu bukan motomu iku. Medeni sumpah. Medeni opo? Kon sing medeni asline. Oh, cek lek nambah. Apa ojak? Terus mulai iki. Ya apa? Apa? Kok main kesupan tas diwarasin aku dulu. Terus mulai. Aku tak mulai aku kan. Lagi aku iki terusan masa tak tenang. Medeni cuk dek kono cuk. Oh, Ono setane. lah kau ning mana apa? Mbok wedi aku medeni cuk. Bisa dikira gak jelas. Ih jancuk apa iku? Celana iku lho. Iku lho. Kano cicuk. Kano. Medeni cuk. Ono. Mulai terus mulai. Ini repoti kok. Itu sandarku ndi cuk. Medeni cuk. Iku cuk apa iku? Medeni. Ayo terus mulai. Suara apa? Oh, itu cerita agak memang kesurupan hari. Lah yo. Aku malu nemu hotel. Biasa aku melu aku ayo. Oh, kancamu sih. Sumpah medeni rek gak karo aku. Apa sih? Ndek kono mau lho medeni. Rek iku lho sing tak maksud. Iku lho, Mbak. Tenan ndi, Mbak, jangan, Mbak. Lu masih gimana? Lho tenan ndi sampean kok gak men reken sih? Oh, kita kok menengan. Ayo kucuk, pusing iki lho. Ayo ndang mulai. Loh, apa iku? Sampean lho Mas Kang. Loh, lah apa gara-gara aku? Bakal watu sampean lho Mas Kang. Aku sampai kok ngene. Lah kok iso wong watu rega larang kok tekan Singapura? Tak dolu ora payu-payu Mas Kang. Moro tak gua. Lah wis aku wis moro kok ngene iki. Wah, ora mau abapi berarti pas mau dol iku. Lah perasane sampean keong disebul-sebul pisan udah babi. Lah nanti anune sampean batu giyoke sampean kok gak ono wujude. Tekku ya tak dol ta payu 5M. Dadi Lamborghini kono. Mbek pesawat jet to. Ya ngono Mas tak baik sih aku. Loh, sik kate kok bawa ndi? Dia kuburan pengenane. Oh, gendeng ini. Bisa tak tertarik iki, Mas. Ayo kuburan sakmu nambani wong golek iya gendeng ngene. Ayo terus mulai aku. Hubungan. Kita lagi sempit semua. Salah, Bu. Tak pancen. Wong telu Wis, duduk ngono ae, duduk ngono. Begini loh. iya wis Tak lagi nasi wis. kamu mulai. Aku suwun yo. Suwun. Ya. Aduh rek, apa kabar rek? Aduh, loro kabar rek.
Apa gara-gara aku melang watu yo. Eh, Apa rek? Astagfirullahaladzim. Aja rene. aku tadi Ampun. Ampun, Mbah. Ampun, Mbah. Aku salah apa, Mbah? Mbah, kapan aku rapi karo mbahmu? Kon saiki tulungan aku pokoknya. Aku njawab. Coba, rene, Mbah. Ojo rene. Saiki aku njawab pertanggung jawabanmu. Ya apa hei? Bertanggung jawab apa, Mbah? Aku, Mbah. Gara-gara kon iki. Delon iki motoku. Kiyer-kiyer iki. Kon wingi nyawat watu. Kon iki pegangan pola ya. Aku berat saiki motoku. Duh, lah kok iso abang ngono sih, Mbah? Berarti sampean wingi tak sawat kenekan lah. Setan kok iso nangis sih opo? Setan opo iki? Ono ae, Mbah. Aku nangis iki kelaran goblok. Kon niku gak cetok aku nono aku ngono mbok sawat iku Lho karo, Mbah. Wah, dhewe do alam e. Aku nyawat yo sampean lapo ndek kono. Aku nyawate ngawur pisan. Ya aku iku pas meneng ndek kono. Kon iku lak tak kira lak ero ta le ono aku ndek kono. Wong kancamu sebelahmu iku ya padha ambek aku. Kancaku sapa, Mbah? Mama ta? Jan koyo tak delok-delok arek yo kok medhi tapi yo menungso arek iku. Iyalah, kancamu iki tak kira lak padha ambek aku. Wis, pokoke wis bah kancamu medhi apa kudu. Wis pokoke iki motoku benakno wis pokoke. Gak mau tahu aku. Kon tak kei waktu seminggu. Embrakno motoku iki. Wis pokoke golekno dhewe pikiran. Duh, lah men jauh tahun jawab ya gak apa-apa, tak galan orang bengkel lah. Puskesmas apa rumah sakit ah? Bengkel gegermu ah. Lah perasaanmu aku iki sepeda. Kon atas terpro gini gegermu. Kon kok kurang ajar. Katene puskesmas barang. Aku iki kudu bolo mulai. Wis pokoknya pikirin dhewe, tak kei waktu seminggu. Benakno iki motoku ya. Wis aku tak balik sih. Loh, ilang rek. Semangar medhi zaman saiki on. Waduh, wis ngono ae setan zaman saiki. Dalam tak periksakno ora gelem, si ora pati tak pikir wis setan gendeng niku. Iso tak mlebu sik mantuk aku. Assalamualaikum, Mak. Duh, guyu edan. Enggak, Mas. Aku ndek kene mek ngekos tok. Wong yo gak apa-apa wis. Gak apa-apa ketok lho, gak apa-apa. Aman. Aku bukan itu. Kamera roll. Memang salah. Berat hatiku Kenapa? Oh, Karo aku lemes aku. bisa kira. Wis ngono. Ih, jancuk apa iku? Cuk, apa iku, Cuk? Ngomong apa ini? Kamera roll. Bah. Kapan aku rapi ambek mbahmu yo?